kok iso awakku kok ngene to rasane? Iya lho rasane. Iku gemblang-blang kabeh ngono lho. Jenenge masuk angin. Angane dhek iki kae nyapa lho dadak turu kono. Kok masake bar masak terus mulih ora masuk angin. Waktu ya turu ning nggon ngono kae iki sampean ora biasa. Ku sanono kapak awake dhewe. Ya Allah, Bu, aku ora ngapa-ngapane, aku masih wong lanang bajul ngene iki. Lah ora taren ora mungkin terus aku meksa. Kayak aku mambengi muni piye? Ini piye lho? Ya pas belemeng mambengi jeneng ndelok. Ngene lho, sampean muni bebas. Aku nyapa ya, aku wis ngene, sampean ngomong ngene. Aku wis ngerti lho sampean iki dibujuk. Tapi nyapa aku lak ora awakmu ki kok nyaman. Ki aku pengine cetok awakmu ae ki. Apa sampean ngono tenanan atau tak rekam? Oke aku iki gupo sampean iki pas iki karo ngene iki awake panas. Mosok sampean ngapusi ae? Oh, alah nyapo lu tak ngapusi karo sampean lho ora ana apa-apa. Kok penak aku muni ngono to. Ngatane yo ngono atau tak rekam. Ye. Anu ya bar. So umpama awak mesti tu bisa karo dijemblok. Ojo sama aku ngulem ni. Dah lah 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 apa neng aku ni. Nyata neng ngono, ngono ki sadar pula sama. Sadar yang lain lah aku.